sugeng pepanggihan para kadang siswa. Miwiti kuliah filsafat jami. Filsafat punika menawi dipun lesih saking kalih tembung. Iki punika filos lan sophos. Wonten ingkang ngandharaken filos kalih sophia. Tembung filos punika mengerti katresnan utawi raos gandrung. Sophi, sophia, sophos punika tegesipun kawicaksanan. Pramila tembung filsafat saged dipun sukani werdi gayuh kawicaksanan utawi tresno dumateng raos wicaksana. Filsafat jami menika setunggalipun pasinaon ingkang badhe mersudi babakan kawicaksanan kautaman utawi kebecikan kebecikan toko tubuh becik utawi sae. Estu pun piwulang jami ingkang ngemu suraos kawicaksanan wiwit kula makna dipun pedharaken dene para sajun winasis utawi para pujangga pamunipun Mpu Kanwa jaman Prabu Airlangga ing kraton kalipat menika yasa tan kapil sapatan wonten kitab kakawin Arjuna Wibowo. Kakawin Arjuna Wibowo tembung kakawin saking tembung kawi disebut penyair. Tembung kawi menika bahasanipun para penyair kakawin lan piranti srana kanggo medharake tembung-tembung utawi kawruh ingkang wonten magepokanipun kalian ngelmu. Ngelmu kasampurnan, ngelmu besar, ngelmu bebrayan, ngelmu toto-toto. Menika dipun pedharaken wonten serat kakawin. Wonten kakawin sanes pamimpun kakawin Hariwangsa. Menika ingkang yasa Mpu Darmaja nyariyosaken kelampahan serat pedalangan Ringgit Purwo mliginipun lampahan-lampahan ingkang wonten gandeng kaliyanipun kalian Ratu Burwati Prabu Kresna. Wonten kekawin jaman Majapahit contohipun Mpu Tantular menika yasa kakawin Sutasoma. Salebeting kitab Sutasoma nggo pilih para kakang siswa nate merang blendu
ranggulangi utawi nyuwerepi sesanti kenegaraan Bhinneka Tunggal Ika. Menawi dipun jawa pun dalam terjemahan basa Indonesia berbeda-beda tetapi tetap satu rusuh. Menika ulangan saking kitab Sutasoma yasanipun Bintang Bulat. Jaman Demak Bintoro wonten serat-serat suluk. Suluk menika kawruh agami Islam ingkang dipun rupaka dening para wali pamripun suluk Sunan Bonang. Wonten suluk Sukarso, wonten suluk Sujina, wonten suluk Malang Sumirang. Menika nyebat tata cara gesang ingkang magepokan kalih sumebaring agami Islam. Saderengipun piwulang jambi menika wonten kawruh ingkang magepokan kalian agami Hindu, agami Buddha, lajeng wonten agami Islam. Menika wonten ewah-ewahan, ini wonten gantinganipun. Pamilipun jaman Hindu menika kapiran dados sekawan golongan. Pama, Arta, Dharma, Moksa. Menawi Buddha Kamadhatu, rupa datu, arupa datu, nirwana kados wonten Borobudur. Lah saksampunipun agami Islam sumebar ing tanah Jawi tetep tetanggungan syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Dene tiyang Jawi jaman Sri Mangkurdra sekawan wonten serat Kidotomo kapratilaken sembah raga, sembah cipta, sembah jiwa, sembah rasa, rasa jati. Menika kepilsafatan ingkang asumber saking kitab-kitab Jawi. Wiwit kitab kakawin Hindu, Buddha, Islam kalih akulturasi budaya Jawi. Menika bibit kawit mula bukanipun pemikiran kepilsafatan Jawi menika wonten oyot saking Jawi piyambak lajeng dipun olah saking bahan-bahan kawruh agami Hindu, Buddha kalian agami Islam. Wonten kitab-kitab Hindu menika menawi gesang bebrayan sakmenika para kagem siswa saged nyumerepi lampahan Mahabharata Ramayana wonten caing dalangan Ringgit Purwo. Terus Ringgit Purwo menika gelar cahyos ingkang wonten isi lan kawenipun agami Hindu. Cahyos-cahyos kadhimrakat Hindu. Menawi sarung saben dinten wong kudu nalika ing pandung ingkang sifat sufistik eskapis menika benah menika ajaran Buddha. Buddha menika ngajarakan menungso kedah kontemplatif merenung jagatipun aku sapusan mung sementara. Buddha menekankan bahwa utawi paring ajaran supados boten keli kalih ombaking jagat. Dunia ini aku sabusan, dunia ini hanya maya, tipuan. Ini kau kontemplasi kami juga. Bila kau terjadi, sakal nerima, nerima ini. Ini kau piulang-piulang saking agami Buddha. Hindu wau, pak gelaran tinggi purwo. Ini agami Islam, ini kau semoga dengan jari, malah kata ingkang munut
pemeluk penganut agama Islam kata Ewa Semantan kasih wonten toto coro Hindu Buddha yang kasih lestari kasih pun cakkan wonten kesan sabun dunia Milo yang jari ini kok gampil serawung gampil sambung amargi sampun gadah pengalaman ngerasuk maneka warni paham keyakinan saking Hindu Buddha Islam malah sakmenika wonten agami-agami pamanipun Kristen Katolik Konghucu Shinto menika ugi wonten ingkang tumakan wonten ing kalah jadi kamila kepilsafatan jadi ugi wonten pengaruh saking bangsa kanca saking Eropa itu sami tua wonten ing tanah Jawa. Ngantos sak menika meh-meh yang Jawa menika ngerasuk maneka warna keyakinan kapitayan. Sekedhe wonten Hindu pun sok seneng nonton wayang. Bulan. Lajeng serabung sabun dinan kanti raos manunggil tau utawi egaliter menika budo wonten ritual keagamaan pengetan-pengetan mahardiya muludan Islam wonten pengaruh modernitas paham modern ngatos struktur dewer itu model pasien teknologi yang jami mungkin nanti penjelengan doyo ini kok rumah kawi kendaraan motor Honda Suzuki Yamaha ini kok filsafat modern Ewa Semantan pergi butuh bos kenopo nanti yang jami pelino ngeramesi ngolah paham kebudayaan ini kok disebut wonten kami caksanan ditambah kalian pitutur-pitutur saking serat-serat kerepan pun poro pujogo genah melalui tiang jami minta kulino kulo tetapkan pimucal saking kundi-kundi papan, kundi-kundi pedal, kundi-kundi panggilan bakoh kukul pun tanah jami pagi Sedaya warganipun purun momong momor momot matur nuwun.